Kilek cah randik kayu iki. Kilek cah arep macet kayu. Oke, kilek cah sik leren iki cah arep merkul kayu. Oke, kayune rantine arepe. Iya ngene iki lek randik kayu arep patang karo poi. Cah kayu itu dulur. Lek cah ngeplok milar kayu. Kayune kayu cilik-cilik ngene dulur. Oh, enak banget kayu itu dulur. Nah, kayu dulur. Cah milar kayu bong. Randik kayu lek cah arep patang. Oh. Diwalik. Cah lek masak karo kayu.
saya gak kuat. Sudah datang lihat saya. Olah sekedongan. Bersiah lengarit. Rai Sophie bos ya isata wong desa tani rai sembelar kayu rai sedo adang. Mampir kene. Yo ngono ku ora kok perkule ngono lho gen nutuk. Yo enenge perkul ya perkule nggih nutuk ngene. Iki. Wah, ucul neh.
Kucing kuwi. Atus rek atus. Atus. Duh, diantek sikile. Sana yang di merkul kayu dike ternyata enggak reneng. Kadang-kadang gotong mam Nah, bisa toh. Dulu, gotong apa? ngereng ya Yo. Ngerti ya. para dia kalau masih sudah Aku tuh, boleh ditilang kono lagi. Aku telan. Ya, aku ada. terus kadang-kadang Orang yang bilang, kayak hilangin handphone. Adrian.
awas atas kayunya.
kesel, lek channel TV kesel gawe tang sik ngombe wedang. Tumpuk nih guys, ini terus dipilaris kecil-kecil. Ayo nih garing-garing banget guys, saya harus masak. Ini masak sisok. Saya masak saya matang.
Nek cah disaponi. Nek disaponi dhisik terus di tempate. Leren ngombe wis seger. Mantap bedane. Pun keleren ning pasar kan ngapune ning cah wis cukup le anu lek cah le milar kayu wis cukup karek lek cah leren iki paling-paling pura seleh leyeh. Oke golek alu dulur lek sing
pengen ngebong kayu karo lek cah rene dulur. Lek cah lek adang karo kayu, lek cah ki wong desa prairan ning pasar milar kayu nentek. Lalu terus jelali komen dulur. Cukup, assalamualaikum.